Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wancinipun sampun ngancik inggih menika gara-gara. Aduh jane jam 1:30 kliwat 10 tabuh jam kula ingkang wonten ngajengan menika. Mugi-mugi mboten dados suwaning penggalipun para lenggah. Ya karang kining tlatah Klaten. Kadang kala mengko bar gara-gara tak owane cara Jawa Tengah. Nah, keprake barang tak gantine men ketok rada boys. Amargi kula menika ya nuwun sewu mboten pamer. Mboten kok kula menika pripun-pripun, kadang kala metro wonten Wonogiri menika ya sok dijaluki mangke keprake sing keprak cara Surakarta mawon siap. Dilalah kula menika kok ya ajare mbiyen jaman cilik kok ya iso ngeprak Yogya iso ngeprak Solo. Ora ketang ora padha karo piyai Jawa Tengah ning sak orarane njejake ya iso. Mila kula menika kulino njejak. Sapa to sing? Jan ngremen aku. Ning nong. Ah, tak nembang sing kepenak. Sing gumyak karo ngundang Kang Garing karo Bagong bar kuwi engko tembangan ngaturake panglipur penggalipun para lenggah ing sami lenggah wonten ing panggang Kemalang mriki. Mugi-mugi mboten dados cuaning penggalih. Upami wonten tunanipun upami wonten kuciwanipun anggen kula ngaturaken pagelaran penggalipun para lenggah. Jer kula menika menungsa lumrah ingkang mboten badhe ical kaliyan ing winastan ina lali salah apes kaliyan mati. Nanging wadene sapirangan ngraosaken marem mbok menawi tumrap kula menika namung kebetulan kemawon utawi namung dong kepener kemawon. Matur sembah nuwun. Sampun keparang nimbali dhateng Ponokawan Petruk lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan. Lesung cara kuna menawa dinen ungelaken ya nyatane ya kepenak banget. Langsung jumengglung sro imbal-imbalan. Langsung jumengglung lan sak piturutipun. Piye? Wiwit kula cilik ngantos sepriki kula saged metro kados mekaten nek muni ngrungokke sung jumengglung menika kok ora ana elek. Mesti ya kepenak dirasake. Ya. Karo nggo ngentekke jam. Ning aku kok kaya ora percaya nek sinden-sindenku iki lesung jumengglung ki do apal. Mergo iki sinden modernisasi desa. Dadi sinden modern, sinden masa kini. Monggo nek sinden jaman biyen ki paling ora nek saiki pentas ya umure sekitar 65, 70. Ning ki sinden umur sekitar 30 ke bawah ke atas dikit. Nah, iki nek ora di tes coba ora dites karo kanca-kanca penabuh ndak ora kompak. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan, lesung jumengglung maneker mangungkung ngumandang ngebaki sajroning sak terusipun ning ora sanggo gamelan. Cangkeman tok utawa swara tok. Kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana 1 Agnes tekan 9 Prastiwi. Ya.
dipun siapaken iramane sing sesek aja nglantur-nglantur iki awane adem ben semangat. Monggo 1 2 3 ya. Jos. Nah, berarti sampean belajar klasik tenan. Ora mung belajar lagu-lagu saiki ning klasik ya diudi. Kejaba Ibu Waranggana, aku ya ora teko percaya. Wis suwe ora percaya. Karo kanca-kanca penabuh. Saka kono tekan kono. Langsung jumengklung, imbal-imbalan. Ayo, hawa adem diusir. Hawa adem nek dirasake saya jekut. Ning nek kowe perasaanmu iki ora adem, iki panas. Wah, mesti katisen. Yo, 1 2 3 semangat ya. Langsung jumengklung, imbal-imbalan. Langsung jumengklung, manakar mangukung, kumandang Bapak Isa, jroning pradesan tok tok tek tok tok bung tok tok tek tok tek tok bung tok tok tek tok tok bung tok tok tek tok tek tok. Ora ketami tek. Ana sing ngono ku ya ora apa-apa, ning ora masalah. Aku ya wis seneng kok wis dibantu ngono ki aku wis seneng banget kok rasane. Rasane ning ati wis gumbira. Coba dipameri karo warga Panggang Kemalang kene. Nek aku rombongan grup kesenian. Awan jadilan bengi wayangan. Grup kesenian warga Laras ki pancen kompak tenan. Ora ming ngumandangi jeneng itu kan jabane ngrangkah. Ha iki jebulno ana pawarta, iki pancen ming direkam ning besok malam gandeng Petruk nyambut gawe dhewe kanca-kanca prei iki arep disiarke besok malam, sesuk utawa mengko bengi. Lah iki wis barat esuk ya. Engko bengi di streaming secara langsung di siaran ulang. Nah. Yo. Genti-genten kakung karo putri. Nek tanganku munggah ki swara putri, tanganku medhun swara kakung. Pindahing tanganku tidak secara direncanakan tapi secara tiba-tiba. Ketika tangan saya ke atas, itu suara sinden. Langsung jumangklung, seruimbang. Ketika tangan saya ke bawah gini, itu laki-laki. Jadi mohon poma di poma. Ingat diingat. Nek ngene tanganku munggah ki wedok, tanganku medhun lanang. Yo, nganggris ngene iki lanang. Ngene iki saya ngene iki lanang. Yo, 1 2 3 ya. Langsung jumangklung, seruimbal-imbalan. Langsung jumangklung, Manakar mangungkung, kumandang Bapak Isa, jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ya, si pemindahannya terlalu cepat, terlalu lambat. Tak cepet ke? 1 2 3 ya. Langsung jumangklung, Seruimbal-imbalan. langsung jumangklung, Manakar mangungkung, kumandang Bapak Isa, jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Wah, ayo kompak tenan. Elok tenan aku kok ya. Tak cepet ya meneh. Mas aku nek ora ngrusak kanca-kanca kok rasane kok ora marem ae. Sekali lagi tak cepetke iki lain daripada yang lain. 1 mbuh ngene lho iki. Petruk tangane nang isor sik. Dadi kok nek tiba-tiba aku langsung set ya wedok. Ini langsung teng ngono kuwi berarti lanang. Yo, siap ya. 1 2 3. Belum dikapak-kapake kok kondeng. Yo, jiro lu ya. Langsung jumangklung, imbal-imbalan. langsung Jumangklung, manakar mangungkung, kumandang Bapak Isa, jroning pradesan tok tok tek tok tok tok. Ora tanya. Nah, apik tenan. Nek ana sing tenanangan. Kurang apike tangan Petruk. Gunggung. Ya ngene iki iso dienggo srana kekompakan.
Mergo kesenian Jawa menika menawi mboten setunggal raos menika mboten badhe sae. Estu kula mboten badhe matur dura. Sak grup ngaten menika ya kudu sak rasa. Aja menang-menangan. Aku semene iki sing paling gendhing dhewe mboten. Aku semene iki sing paling pinter dhewe aku mboten. Sedaya sak rasa. Kados grup bal-balan. Grup bal-balan ki nek kabeh bintang kabeh kalahan, yakin wis to. Kalahan. Mergo individu kepengin mengetokke kepinterane dhewe-dhewe. Ning nek satu grup sepak bola itu kompak, tiki taka utawa samba, anake Kresna kuwi permainane mesti apik. Lah menika ngaten menika grup ngaten ya kudu ngoten. Ora ana sing luwih, ora ana sing elek, kabeh padha.